Halo. Kalem, tenang. Tenang nih, Sik. Langsung dicatat. Ya susah lek ra enek selae ngene iki, ra enek starter iki. Yeah.
Iya. Yeah. Jadi lewat jalan ngene ane nyapa toh. Munggah endi telur? Munggah lan muri lan. Munggah sik ana ya pokoknya. Turut sik ana ya. Ngapa lu? Enggak. Tak lompati lah kene. Ayo di munggahne. Kanan lu, kanan lu.
rada rungkut. Suwan rada endange iki. Santai nih lu. Aman wisan. Sah dulur cuacane. Mambu nah lu lu. Mambu. Ora mambu aku. Ning arep arep dapat yo. Semeju kaline bening lur. Masa ya kabeh lur? Hah? Masa ya kabeh? Kosek lur.
terus ya lu. Ancang-ancang. Munggah kene ya, terus. Enggak munggah kene. Thank you.
Berukut di lur. Oh, di sana. Hah? Ini besar ini. Ayo. Ora 11. Piye? Ndak 11. Ini hijau mundur. Miring-miring. Sempit banget. Ini lor, oh ini sejuk tapi keringetan ya. Oke. Oke. Ada yang menyini-nyini tak ya. Yeah.
Sik ya. Kono. Oh.